kula nyuwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki merga kula kawrat lan ngeboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Kok nek Bagong macem-macem tak dupakane raine. Saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ana kowe iki kena. Men, tak jarang nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah plemu aku nang Pakundaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobis. Nang sing penting ora mangan. Ayo, kowe arep ngewangi bojoku. Polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Tru, tak omong karo kowe. Kowe seneng nek bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Monggo konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampeyan njukuk pitik teng kandhang kula. Wes tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik. Saya tak takon. Apa sing domongke Bagong ki bener? Lah Haji sae itu. Nek kula ngeten iki nggih awrat-awratipun kula niku bingung. Bingung mergane bingung merganipun kula dunek-unekke kalih Mas Bagong. Wong wedok kon nukokke rokok ora iso. Wedok ora iso ngliwet ganti sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok iki. Piye carane ngulir budi? Piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok? Tangi turu glegah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek kene tak muktekke nek jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Saken mana kula. Tuwuh kula recangi bedhog ayam nika. Kula kepengin saged numbaske rokok kalih ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas.